Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing tubuh Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing Gus Har sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyurupi langkah urip iki manggon pepadang Gus Har hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing
Gushar sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyumurupi langkah urip iki manggon pepadang Gushar hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing tubuh Gushar sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyumurupi langkah urip iki manggon pepadang Gushar hidup-hidup Nanang Haryadi. Oh cahya sing ana ing kamar Nanang Haryadi ya iku cahya ing tubuh Gushar sing narik kawigaten kawilujenganku kanggo nyumurupi langkah urip iki manggon pepadang Gushar hidup-hidup Nanang Haryadi.